Bismillahirrahmanirrahim. Babu nawaqidil wudu'i. Ai hadza utaiki. Iku babu nawaqidil wudu'i. Iku bab kang nerangake pira-pira perkara kang batalake wudu. Anas bin Anas bin Malikin saking ruya diratake apa hadis Anas bin Malikin saking Anas bin Malik qala ngendika sapa Anas bin Malik kana ana sapa ashabu Rasulillah sapa pira-pira sahabate Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ala dihi ing atase mangsane Kanjeng Nabi yang tadiruna iku padha ngenteni sapa ashabu Rasulillah al isya ing salat isya hatta takhafiqa gani takfiqa nggih sehingga dingkloake apa ru'usuhum apa pira-pira sirai ashabu Rasulillah summa yusalluna mongko keri-keri salat sapa ashabu Rasulillah wala yatawaddauna khale boten wudu sapa ashabu Rasulillah akhraja ngetalaken ing hadis sapa Abu Dawud sapa Imam Abu Dawud wa sahhalan milang hadis sahih wing iki hadis sapa Ad-Daruqutni sapa Imam Daruqutni wa asluhu ta asal hadis fi Muslimin iku ing dalam hadis Imam Muslim Atosipun hadis saking Anas bin Malik. Anas ngendika para sahabate pun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bejaman masane Kanjeng Nabi nderekaken ngentosi atau ngenteni menanti mereka para sahabat menanti salat Isya sehingga mereka pada mengantuk, kepala-kepala mereka menjadi kepala yang dingkluk. Dingkluk itu bahasa Indonesia apa? Apa? Hah? Apa? Menundukkan kepala. Karena oleh ngenteni jamaah karo Kanjeng Nabi salat Isya nganti kepalane ngantuk ngantos menundukkan kepala. Kemudian mereka salat bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mereka tidak melaksanakan wudu lagi karena sudah wudu kayak ngantuk njur terus napa nderekaken salat jamaah kali Kanjeng Nabi. Hadis niki didalakan Imam Abu Dawud disahihake hadis niki Imam Daruqutni. Lan hadis niki asalnya hadis ini adalah hadis yang menjadi miliknya Imam Muslim ya. Niki tan pemahaman hadis dan syarah hadis ngeten. Kana sahabatu ridwanullahi alaihim ajmain fi zaman rasuli yang tadiruna al isya'a liyu'adduha ma rasulil karimi fakana yata'akharu alaihim fil khuruji fayadabu min ta'abin nahari waqati fi naumin hatta tatama yaluru saum minan naumi fa idza shallar rasulu bihim sallu wa lam yatawaddu li anna naum kana alaiha alaihi atit tamakkuni. Kenapa para sahabat itu mereka tidak wudu kembali? Karena dalam keadaan mengantuk di mana bokong mereka yaitu tempat duduk mereka dalam keadaan masih tetap tidak berubah, tidak bergeser. Karena tidur mereka itu dalam keadaan yaitu tempat tidurnya tidak bergeser, maka mereka semua para sahabat itu menunggu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Para sahabat semuanya ini ajmaina, bahasa di sini ajmain. Semua sahabat pada zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam
menunggu sholat isya untuk dapat melaksanakan sholat isya bersama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang sangat mulia. Kemudian Rasul kemudian terakhir keluar untuk bersama-sama sholat isya, sehingga mereka pada pergi, ya, para sahabat pada pergi karena mereka ini adalah termasuk orang yang lelah dalam lelah di waktu siang, dan dia termasuk orang yang orang yang tidur sehingga kepala mereka adalah kepala yang tercengang dari tidur mereka, sehingga mereka kemudian adalah sholat bersama Rasulullah dalam keadaan tidak berwudu, karena ngantuknya ini adalah ngantuk dalam posisi belum bergeser tempat tidurnya, maka boleh ashabu Syafi'iyah boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Aisyah lan sange Aisyah radhiyallahu anha qalat ngendika sapa Aisyah, jat nurawu sapa Fatimah tu sapa Fatimah bintu Abi Jahubaisin, ya putrine Abi Hubais ilan Nabi mari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqalat mongko njur ngendika sapa Aisyah faqalat mongko njur ngendika sapa Fatimah, ya Rasulullah ini setune ingsun iku imraatun iku wong wadon ustahadu kang ngetokake getekhet sapa ingsun fala aduhuru mongko mboten suci sapa ingsun, fala adur mongko mboten suci sapa ingsun, afa atau ana ta kena ninggal sapa ingsun as-sholata ing salat ingsun. Qala jawab Kanjeng Nabi, la ora kena innama dzalika angin pesene utawi mengkono-mengkono ustahadu ngetokake keteh istihadah istihadu innama dzalika angin mestine mengkono-mengkono ustahadu irkun iku keringet walaisa lan ora ana apa ustahadu iku bi khaidin iku keteh istihadah faida akbalat mongko nalikane mampet apa khaido tuki apa khaid ira fadai mongko ninggalo sapa sira as-sholata ing ninggal salat. Baleni malih wonten sing salah. Faida akbalat mongko nalikane ngetokake geteh khet, nalikane ngetokake geteh khet apa khaido tuki apa khet ira fadai mongko ninggalo sira as-sholata ing salat ira. Wa idza adbarat mongko nalikane mampet apa khaidatuki fagsili mongko adusa sira anki sangka sira adama fagsili mongko adusa sira utawa mbasuwa sira angki sangka sira adama ing getih ira suma sholli mongko keri-keri salata sapa sira walil Bukhari lan iku tetep kudu Imam Bukhari suma tawaddu'i likulli sholatin mongko keri-keri wudu sapa sira wadon likulli sholatin maring saben-saben salatan terus maring saben-saben salat wa syara lan isyara sapa muslimun sapa Imam Muslim ila annahu maring satune Imam Muslim iku khadafa iku buang sapa Muslim khadafa
iku buang sapa muslim ha ing hadafa amdan iku hadafa iku buang sapa muslim ha ing lafal tawaddu'i summa tawaddu'i li kulli sholatin ha ing lafal hadis summa tawaddu'i li kulli sholatin amdan kelawan jarak Lah niki maksudnya ngaten. Nah, ngaten nggih. Terjemahane ngaten. Hadis sumberipun saking Aisyah. Aisyah ngendika Fatimah bin Abi Hubbes nggih datang kepada Rasulullah, kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Fatimah kemudian berkata, "Hei Rasulullah, kula niku tiyang wadon sing ngetokake ketekhet sehingga awak kula niku mboten suci, mboten resik, mboten suci. Napa kula iki termasuk tiyang ingkang angsal ninggal salat Kanjeng Nabi?" Kanjeng Nabi jawab, "Mboten, ora, iki kowe tetep ora kena ninggal salat meskipun ngetokake getih istikhadah." Ngetokake getih istikhadah, maka sira tetep ngelampahi salat. Sebab pustah getih istikhadah iku termasuk kringete wong wadon. Iku ora getehen, walaisa bi khaidin, iku ora khaid tapi istikhadah. Memang ngono iku sing sering metu nggon wong wadon iku ya ngono iku. Barang sing siji iku yen istimewa, gampang metune nggon kono iku. Nggon kono iku lho nesar udel iku ya. Iki termasuk barang sing ora jenenge ora khaid tapi getih istikhadah. Tetep dalam keadaan piwae tetep kudune sira wadon yaiku yaitu Fatimah ya kudune nglampahi ibadah salat. Nek wis mulai ngetokake getih istikhadah mongko tinggalen nek mulai ngetokake utawa ngetokake getih haid mongko tinggalan salat, berarti sira ora usah salat mergo wis mulai ngetokake getih haid. Nek wis getih haid wis mampet, wis ilang, wis entek, wis mampet mongko kudu adus gedhe, kudu nglampahi salat, diresiki getahe njur terus kudune nglampahi ibadah salat. Dadi nek tiyang estri iku ngetokake getih istikhadah iku berarti meskipun berat atau sulit untuk menjaga, berarti tetap harus melaksanakan ibadah sholat. Nah terus niki hadis nomor 74 walil Bukhari sumata wadil kulli sholatin. Imam Bukhari Imam Bukhari hadis yang dimiliki oleh Imam Bukhari, di situ terdapat lafal-lafal sumata wadil kulli sholatin. Di situ Fatimah kamu wudu, setiap sholat wudu Fatimah. Nah, iki perintah Kanjeng Nabi ten kitab Sahih Bukhari. Nek ngetokake getih sing jenenge getih istikhadah wudu Fatimah tetap wudu sira saben-saben sholat kudune nglampahi wudu. Wa asyara Muslimun, terus Imam Muslim memberi isyarah bahwasanya Imam Muslim memberi isyarah bahwasanya hadis tersebut, hadis yang dimiliki oleh Imam Bukhari dibuang secara sengaja, yaitu hadis summa tawaddu'i li kulli sholatin dibuang oleh Imam Muslim secara sengaja. Bismillahirrahmanirrahim. Nomor hadis 78 gangsal 70 gangsal wa Ali bin Abi Thalib langsung Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu kala ketika sapa Ali bin Abi Thalib kuntu rajulan madza kuntu ana sapa ingsun iku rajulan iku wong lanang madza kang akeh ngetokake madhi kaya wong lanang ngono ku ya ana kaya wong wedok niku. Nek wong wedok jenenge getih istikhadah, nek wong lanang ya ana sering ngetokake mandi, banyu sejene mandi. Lah terus banyu mandi njur pripun, Pak? Banyune putih pliket, ambune ya rapate enak. Mandi. Fa amartu
Fa amartu al Miqdad ayas ala nabiyya. Fa amartu mongko njur perintah sapa ingsun al Miqdad ing Miqdad ayas ala ing yen to takok sapa Miqdad an nabiyya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ali bin Abi Thalib itu ada kelainan pada penanya atau penisnya, dakarnya. Dakarnya itu sering mengeluarkan namanya madhi, cairan yang pliket putih. Dia tanya kepada Rasulullah sendiri itu malu. Akhirnya dia perintah kepada Miqdad untuk bertanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miqdad tanya sama Rasulullah, fasa'ala mongko njur takok sapa Miqdad ing Kanjeng Nabi. Faqala mongko njur takok njur jawab sapa Kanjeng Nabi, fihi al wudu. Fihi ku tetep ing dalem madza al wudu utawi wudu. Muttafaqun alaihi ay hada utaiki hadis iku muttafaqun alaihi iku hadis Bukhari Muslim. Walafdu utai lafal hadis lil Bukhari iku milih iku tetep lil Bukhari iku tetep milih Imam Bukhari. Kemudian setelah Miqdad bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian Rasulullah menjawab, ya meskipun Ali itu adalah sering mengeluarkan air namanya madhi, itu maka dia tetap wajib wudu. Maksudnya di situ ketika melaksanakan sholat maka harus dibersihkan kemudian melaksanakan wudu. Begitu ya. Namanya madhi. Madhi termasuk najis. Berarti nek calanang nek ngetake madhi berarti termasuk ya berarti termasuk nek metune nggon sarung berarti sarungnya najis. Ngoten termasuk wajib. Ya bener iki termasuk nek ajeng nglampahi salat berarti kudune dicuci dulu supaya bersih najisnya hilang baru melaksanakan wudu. Ketika wudu tetapi dalam keadaan ada madinya, kotoran air yang namanya madi itu berarti posisinya sholat tetap gak sah karena madi itu adalah najis. Bismillahirrahmanirrahim. Aisyah sange Aisyah Nabi sedaya Nabi Muhammad Nabi sedaya Nabi Muhammad Nabi sedaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qabbala ba'da nisa'i. Kanjeng Nabi ku yo ngambung-ngambung ta. Ya romantis Kanjeng